Bilung bingung tambah mumet sirahe mergo vario sing dijaluk anake direwangi utan serabutan kono kene mlebu terbang sampai sambat bolone Raden Mas Gareng mulai bruwet pikire bojone ngroweng jaluk HP jarene dikompori kancane ben iso ngono ngene pengen Facebookan konten metu dolare he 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 Bot ayo bot nyambut gawe ayo sudah tentu masih awak arep redel golek segane sak pinjo Sregep makaryo semangat 45 delok tanggalan akhir wulan eling asu